warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam rahayu katur konjuk dumateng sangyaning para pamirsa budaya ingkang sutrisna. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, tentrem rahayu, awicih wilasan Gusti ingkang Maha Kawasa. Ugi sageta tumedak tumanduk kajiwa kasarira wonten jiwangga jigatika sama lumeber dhateng kula sak rombongan Wahyu Cipta Budaya satemah sageta mahanani merti dusun nipis sambung rejo grabak Magelang. Sakuwi pakurmatan konjo dhateng sepuh bidi sepuh ingkang kebak ing pangrengkuh ingkang satuhu kida bekten nengge konjo dhateng pangembating praja ya satriyaning negari tetuwaring kaprajan wonten leladan sambung rejo bapa pangarsa disa saha nayakanipun langkung-langkung ingkang ngasta paduka nipis panjenengan ingkang saestu dados pangayomaning para kladasih ugi sageta hangayomi lan hangayomi dhateng warga agung nipis sambung rejo lumeber dhateng kadang paniti laksana merti dusun nipis ingkang winantu ing bagya lan mulya konjo dhateng Karang Taruna Kompeni ingkang jinaket ing manah boten katalumpen dhateng sedaya para rawuh ingkang sampun kepareng jumeneng ing ngajeng kiwa tengen panggung kesenian ingkang satuhu kinurmatan. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit dalu menika sampun kepareng hamba bar kawilujengan dhateng kula sak rombongan Wahyu Cipta Budaya. Satemah kula sak rombongan saged sowan nuhoni dawuh pamundutan saking paniti laksana merti dusun nipis sambung rejo. Boten namung ingkang sepisan derek sowan silaturahmi ngiras pantes mangayu bagya. Mugi-mugi wontenipun adicara merti dusun ugi sadranan sedaya saged jinengku ing sagunging kawilujengan satemah saged wujudaken nipis ingkang insyaallah mirah sandang pangan papan toto titi tentrem raharjo kemahripah loh Cidawi nglenggono jejering jalma titah sawantah ing alam donya saestu saking kanca-kanca Wahyu Cipta Budaya tasih boten saged netepi kridaning ulah budaya pramila ing mangke wujuding beksa mbok bilih kirang nuju prana boten saged damel sukarananing penggalih panjenengan sedaya kiranging wiraka wirama lan wirasa nyun agunging sih samudra ing pangaksama. Katur konjuk dhateng sedaya para pamirsa sedulur Wahyu Cipta Budaya ingkang kepareng rawuh saking pundi kemawon nderekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna salam satu bendi seduluran saklawase. Wahyu Cipta Budaya.
sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerina tak titipi kidung tetep ing jantung lelungita lunglungan kang rerambatan swara angkrang jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu godho atiku Tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan aku samar kuatir lan mutap cabang sekar mekar ing ora-ora kang jekar ngelakkan tanpa umpama sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika lintas sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerina tak titipi kidung tetep ing jantung lelungita lunglungan kang rerambatan amu swara kang nembus jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beda atiku Singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan aku samar kuatir lan muntap cabang sekar mekar ing ora-ora kang jekar ngelakkan tanpa umpama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanggo nelesi luka-luka ketika Nipis Sambung Rejo, selamat malam, siap damai? Damai, oke, saya yakin Nipis malam hari ini akan menjadi bukti bahwa terutama untuk Kecamatan Gerabak Cinta Damai, terima kasih satu ACC, satu dampingan dari beliau, Bapak Keamanan, baik itu dari Koramil Gerabak
maupun dari Polsek Gerabak juga Linmas tempat yang telah memberikan izin kepada kami. Semoga senantiasa malam hari ini kita semuanya diberkahi oleh Tuhan. Insya Allah Nipis Merti Dusun bersama Wahyu Cipto Budoyo akan menjadi nipis yang damai, yang insya Allah senantiasa dijauhkan dari keributan. Limo pitu pitu limo sugeng dalu para pamirsa waru-waru daya daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong ning saiki ana ngendi wajik kletik gulane dawa luwe batik sing prasaja waru-waru daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong ning saiki ana ngendi nandur campur nandur pari bangun sedulur lumantar seki waru-waru daya daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong saiki ana ngendi brambang kakali mugi sehat kagem sedaya waru-waru daya daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong ning saiki ana ngendi gulali coklat warnane sugeng mirsani warok witipi waru-waru daya daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong ning saiki ana ngendi larak disampirke yen wis cedak raket sedulurane waru-waru daya daya ning pinggir kali ayo moplong-moplong ning saiki ana ngendi yo
si ande lumpuh temuruna ana putri kaungga-unggahi putri tingger sing ayu rupane klenteng kuning iku kang dadi asmane ibu kula dereng purun ibu kula boten medhun nadyan ayu sisane siyu kakang putraku si ande lumpuh temuruna ana putri kaungga-unggahi putri tingger sing ayu rupane klenteng kuning iku kang dadi asmane ibu kula engge purun ibu kula badhe medhun nadyan Allah menika kang putra sumur WCB putraku si ande lumpuh temuruna ana putri kaungga-unggahi putri tingger kang ayu rupane klenteng ijo iku kang dadi asmane ibu kula dereng purun ibu kula boten medhun nadyan ayu sisane siyu kakang putraku si ande lumpuh temuruna ana putri kaungga-unggahi putri tingger kang ayu rupane klenteng abang iku kang dadi asmane ibu kula dereng purun ibu kula boten medhun nadyan ayu sisane siyu kakang putraku si ande lumpuh temuruna ana putri kaungga-unggahi putri tingger kang ayu rupane klenteng kuning iku kang dadi asmane ibu kula engge purun ibu kula badhe medhun nadyan ayu sisane tepuk tangan dulu untuk Nipi Sambung Rejo. Sudah kita saksikan di panggung hiburan, ada beliau sesepuh kita, ada Bapak Kades, ada
dari perwakilan keamanan, Bapak Kuramil, Bapak Polisi. Malam hari ini di depan saya sampaikan dulu, NIBIS siap untuk damai. Yuk, angkat tangannya dulu, damai. Kita hargai bapak-bapak keamanan, yuk. Setuju untuk damai ya? Kita cek ombak dulu. Seberapa kompak dari sedulur WCP Grabak ya. Kidul kae opo paganane opo ayo para kanca ben uripe ayem tentrem kidul kae opo paganane opo ayo para kanca ben uripe ayem tentrem. Yang sekiranya bawa barang berharga, karena kebetulan ini sangat penuh sekali penontonnya, coba cek and recheck kembali. Pokoknya malam hari ini kita ikut merasakan kebahagiaan warga masyarakat NIBIS yang sedang merti dusun. Jangan sampai terjadi hal-hal yang sekiranya tidak diinginkan. Kembali jaga keamanan, kondusivitas panjenengan semuanya. Jangan sampai acara ini dihentikan secara dengan tidak hormat karena provokator yang tidak bertanggung jawab. Yuk NIBIS, selamat menyaksikan dari kami WCP. Burat wangi lir Banjaran Sari arum marum burat wangi lir Banjaran Sari
Sang Supamanggala kang hangasta sekar dwi sesanti kang kunjuk mring Gusti rahayu sakum dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hamir sandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairin khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairin khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin la ilaha Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin
Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur
Matura Sulungwa Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Klono Siwandono Raja Muda ing Ponorogo Sionuti Yuda lawan Raja Kaisiwa Asta pusakane pejot kai Samandiman Rapasik berapupus
jalmo tan kena kabadi lan ginira becik ketitik ala ketara sing becik nemu apik sing ala bakal cilaka nrabaso sang durjara para satriya magita-gita budal yadha.
rojo ngaleko dirojo rawono rojo arane gawe geger nyolong sinta cantut tumanda nalika wis dadi awu bobok gedhe jroning praja. Satrio kang tansah nengenaken ing laku utama bebasane wani marang bebener wedi marang laku nista sigra budal yudha. Yuk oh kabeh mau ora perlu diketuti cantikku piye aku sago menteni kowe lan aku kok tadi tututi ra ketoprawati tak jadi ra
tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuti janjiku biyen aku sago ngeteni kowe lan aku uga dadi duduni ra ketho prawati tak dadi randani yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo wong gletak tapuk kendang sentakan manuk gagak tatai limo sentajo sentakman Musrahino pang musrahino srenging iki sunar sukura pang musrahino pang musrahino srenging iki muncul sunar sukura muncul sunar
seumpura.
mustikaning asmara sun kayu yen mring hatiku yen jawata gelilah dono bakal tak tunduk romo. Akalin jungkir negarane punya zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sukses kamu mikir imami zaman wis akhir zaman wis dunyane sukses makmume kentir imame zaman wis akhir zaman wis akhir angite patah atine kafir uripe ana zaman wis akhir zaman wis
matine kafir uripe kaya tamat wis akhir tamat wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep tamat wis akhir tamat wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep sluku sluku patoki ilailo sirama menyang Solo lek olehe payung kutha jentit lulupa wong mati ora ubah yen upama ten dibutah yen uripku leno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu sirama menyang sulule oleh payung kutha jenit lulu lupa wong mati ora upayen upama dadi bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu sirama menyang sulule oleh payung kutha jenit lulu lupa wong mati ora upayen upama dadi bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu sirama menyang sulule oleh payung kutha jenit lulu lupa wong mati ora upah yen upama dadi bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu sirama menyang sulule oleh payung kutha jenit lulu lupa wong mati ora upayen upama dadi bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu sirama menyang sulule oleh payung kutha jenit lulu lupa wong mati ora upah yen upama dadi bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus luku pato pato ilailu
Romo menyang Solo lek oleh payung kuda gede lulu lupa wong mati ora upayan medeni putayan urip oleh duwe tak lilo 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 ledo menengo ojo binangi anakku sing bagus rupane dia nangis gak ilang bagusi iling-iling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha ilinga kapan-kapan nopo timbalan ikang moho suci kelem ra kelem bakale mati disalini penganggon putih yen wis budal ra iso tumpakane kereta Jawa rudane papat rupa manungsa dudu kaki umatku tanpa bantal tanpa ploso omaira ana lawange turuti dhewe ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong nembang yen ngajine arang-arang iku perkara yen imane kurang luwe lara luwe susah rasane wong ana negara
Cilianku rambutku dicukur kuntung, kantongku saka karung gantung, lambingku warisan mbahku, sarapanku sambel goreng sego jagung, kosokan watu ing kali nyemplung ing gedung. Zaman dhisik durung usuk sabun, pabrik irung dibangun, andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor tilik saka lempung, tanggal 15 Padang Diklang bulane bunder, aku tingkutan Sugien gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Diklang bulane bunder, bareng wis gede aku disuntik karo dokter. Cilianku rambutku dicukur kuntung, kantongku saka karung gantung, lambingku warisane mbahku, sarapanku sambel goreng sego jagung. Bis lupis kuntul Paris, kekere saiki wis-wis ana coroko doto sawala. Iki cerita jaman semono, padha jayanya moko potongo. Iki cerita jaman semono. Cilianku rambutku dicukur kuntung, kantongku saka karung gantung, lambingku warisane mbahku, sarapanku sambel goreng sego jagung, kosokan watu ing kali nyemplung ing gedung. Zaman dhisik durung usuk sabun, pabrik irung dibangun, andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor tilik saka lempung, tanggal 15 Padang Diklang bulane bunder, aku tingkutan Sugien gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Diklang bulane bunder, bareng wis gede aku disuntik karo dokter. Cilianku rambutku dicukur kuntung, kantongku saka karung gantung, lambingku warisane mbahku, sarapanku sambel goreng sego jagung, kosokan watu ing kali nyemplung ing gedung. Zaman dhisik durung usuk sabun, pabrik irung dibangun, andukku mung cukup anduk sarung. Dolananku motor tilik saka lempung.
Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar makan ucapan. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar dan ku dapat. Zaman edan wong tuwa rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke tucak rawa, dawa buntute sing akeh wulune, yen digoyang ser aku penake. Iki piye wong tuwa rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Sudah